Nggih, kagem Bapak Sarju kek nang persiapan bidal mriki Pak Sarju. Kakang Mas sinten Pak Ndek dalu asmane? Lho sing nekoki kuwe kok. Lali to, Mbak. Bar dikei dhuwit lali. Lho ngono kuwi wong wedok ya. Mas Heri, Mbah Monggo, Ko, Pak. Joget mriki. Mas Teko. Kalam monowaro sliramu badan iki anane panas sarangmu rasa tresno kang tak endam sarwa mikir ati tanah bisa jenjam kaya rapi bisa ngancane saben wanci tansah nggodha ati nanging aku mati bloko pungkasane demangan lara prata nanging jagat sajroning batin aku kenaku nandang tresno iki moske notrat saben nglampahi kula sawah sapengendut tetan angen atiku mus kapilon sing bebungah rasaku lamun bisa cecaketan sliramu sarana nenggalangas yo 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 ayo. kalam monawaro sliramu paten iki anane tanah sarangmu rasa tresno kang tak endam sareng mikir ati tanah bisa jenjang kaya ra bisa ngancate saben wanci tansah nggodha ati nanging aku mati bloko pungkasane demangan lara prata Wah, begegek ugek. Osek Gosek. ya pemanasan barang kok ya. Ngono ta. Aduh. Nek urung-urung diongkek mungkin ndak owah. Lah iya.
Apa wi re? Jogete niki lho Pak. Oh, Lane, Mas, joget. Pak Tris niku lho urung-urung kok kon pola. Nggih nganggo pemanasan riyin. Lak ngeten nggih Mbak Muji nggih. Heeh, layak we pelem ki begegek kae. Ya. Heeh, karo bayangno sing. Niku kedhek dalu Mbak Muji. Jan ngingeti wit pelem rumangsane koyo ngingeti apa ngono. Iya, apa ya? Mati piye? Ndek wau tak Saklarmu kena tak driji kok ya. tak masukin nggih Mas. Alon-alon. Ula sawah sapa ngendut dadanan ning gawas kapelot sing bebunga rasaku lamun bisa cocok ketan sliramu. Sayang, apa kowe ngerti cerita hatiku mengharap engkau kembali. Renjang-renjang Pak Sarmo di kantor. Sayang, Bali Desa Pingkol, Bali Cengah Mirsani. menuti rambutku orang bakal lontor tresnaku. Spesial Mbak Ika, lalu ki Mas sinten wau Mas? Pak Ivo. Oh Mak Ivo. Ya, Bapak Ivo, Mas. Sinaringan main nunggal ada seligi inada sound system. GMJ Indonesia. Kudune kowe ngerti tresnaku nomor siji pena elehmu mblenjeni janji kowe teko nglarani usahaku wis ra kurang gematiku wis pol-polan pas aku telat jebol ketemu kowe ning dalan kowe konangan kendaan ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge. Nanging apa walesanmu ring aku kowe luwih milih dhek kowe ninggal aku ninggal tatun kurang apa nek aku mertahanke kowe malah ngapoti liyane main nunggal laras lagi iya kagem sadaya para tamu sugeng lalengan nganti sketsa lan iki sadaya pamirsa live streaming di FC sugeng mirsani. Kudune kowe ngerti
goyangke manunggal laras karawitane Pak Rabu pimpinane alah masudar ya jai pengi manunggal laras di mana-mana manunggal laras selalu ada Kang Mas iya manunggal laras ye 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 dianggap wonten Jakarta suka kamera saini bye Parli Bunda Parli Pak Suwandi Mama Dewi sayang Mas Tepla Masuk Bunda Nani Pak Wardi Weno kene. Mas, nyuwun Mas. Aku seneng isu. Kakang, monggo mriki jonggat meleh. Monggo. Kakang sinten, Pak? Solikin. Kin, Rene Kin. Anakmu ki lho, Kin. Endi anake? Iki, Mas. Iki lho. Monggo, Mbak. Pungkasane tak trimo lelakonku. Nadyan bareng jeneng ngati. Moga Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki. Apa
diantepi sapa, Me? Jenengan. Iya. Mosok Mei. Iya. Mosok Mei, Mas. Mosok Mei. Siti, benak Siti ora. Kono wong kono yo celeng ngene. Celeng. Oh, Celeng, Mas. Wong lugu. Lanang apa wedok? Lanang wedok. Lanang apa wedok, Leng? Leng. Aku bedek iku bedak. Bedek wedok nek. Wedok. Masuk. Mas, masuk ya. Masuk. Pungkasane tak terima lelakonku. Najan beri jroning ati. Mugi Gusti paring pepadang. Kabeh lelakon urip iki. Matur suwun. Sembah nuwun. Ora keserimpet. Kongso, mangga bawahnya ya. Ayo ngadeg. Ini. Mangga mriki. Sesepuhipun ingkang ngareman beksa monggo tak mriki. Biasa mawon. Kongso monggo. Jawa senarang merasa asok macematik Ya. kembang kembujung sareyan kene wong mati Lah. kira padha bangsa aturan padha nganggani ayo mas Ayo. Kijing miring kijing miring tek kayune jati milih sing tuwek sing penting Kemati. baca aja ngono Dik. asal garwa manggange kadang Lha iki balane. tresno rampaya Ayo. Ya. Tuku Mas. kandang biasa bojone tuwek enak kayane Nek mlaku. bareng rasa-rasen Sampluk kono ae. jarwane enteng rujak bebel kurang oyahe yen ditinggal piye polahe mlaku ning Semarang Siti pantes kok. mampir warung Dadi ledek. sego sotum yen seneng aja mung nyawang golek ana omahe kulon kono mas Kulon kae lho. terakhir noto telo digethuk mlenyek milih sing tuwa nek diplithuk ben kenek Apa meneh dirangkul. Wah. dirhe satu artane wong lumat sahana Delik ke? Genes nasi carane Ngundang anak. Sendang ning pradongko ayam tantraham sawang Yau. Neku kira nyawang awake lembu Waduh. wong dadi pikiran Aku mau kain sing bludru. Kain bludru watone bedek. Aku mau duwe bojo lemu. Bojo lemu neng dodo ampek.
suwek entek duwe nggo nyawer ledek cara manendra ayo lendra yaksana iya Siti nah Kong ta. Timbang dong antuk monggo ngujuk api rendang wul mas. Rong enek. Asul garwa. Numpak sepeda. Jebanter-banter. Yen bang tanunda kaplinger dadi pemuda kudu sing pinter mas jaga pencut Kontes bokong. ya ramane dhewe gunung-gunung tak gawe sawah kapri yenggane banyane durung digawe salamas Masa piye nggone lakoni ayan tantraham sawangane ya Wedek ayam tentram sawangane jala-jali rak Surabaya Ya. lali-lali lho metok larang udan miring menyang Solo tuku Oh, nganggo pos. manggis menyang Solo panase kok kaya ngene yen wis metu bentere suryane sakrinane sakwengine mung ngrasake sumuke kaya ngene wong gedhe ku sumuk kaya yen awan golek yup-yupan ora betah panase panas tenan lali angin silir ra karuan katone wis saiki akeh udan Angin silir ara karuan
Agung Polenggah nggih. Tek lunggone iki piye to? Ya dikancani kene ben ora ingah-ingi ngono kok. Golekne rapi ya ngono lho ditali rapi ya. Spesial di Angga wonten Jakarta. Bose Aku anggere roh penyanyi lumu-lumu kathok kuwi mlotro ae. Mas Akbar, Kak Moza, Mas Gatot Prabowo. Sing cilik-cilik ngono kae gak. Alah, Sing gede-gede. Mas Demit lho. Bakong Sri Rezeki. Lah, Mas lah. Bakir Mania Sayang wonten Aceh. Bu, Kakak Atun. Mas Dapi, Mas Mbak Jum, Bunda Anyak ngene iki dol neh iki. Mas Yati, Mama Indah, Pak Sagianto, Mas Karni, Mas Nyaman, Mas Erwin, bagus. Wong-wong urip ki mampir ngombe. Saben dina mung ngalamun Yo Mas Rudi, jroning sepi sepi samun amung tansah kadulu wewayanganmu doni mas wong lemu guru Kondur Pak Lurah. Terus tega sirani mas citra ing janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu saben dina mung ngalamun jroning sepi sepi samun amung tansah kadulu wewayanganmu doni mas wong ayu karo mendek iso kuat ora dengkule linu citra ing janji misake katresnan jati
lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu sajeg jumblek lagi amor gong ya iki biasanya amor anu kae gong listrik dah kae suarane sapa nih kae Ketake apik sing gurine mau sing. Ya, cah mengger kono ya. Mongko kang Ya. tresnaku bebasiti lan bisa Cenduk lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku sembah nuwun diajeng imbang ana katresnanku Mas Beb bojomu sesuk tak silit lho yen ora penak tak balekke penak men yen tak jajal penak tak gawene terus alah Mas piye bojomu tak anggo selawase Modiar ya iya Maya kowe baca apa bendro iki lho Mas piye to kaya spesial Pak Wasarmono sugeng mirsani kakak dan sayang meh bojo Mas Parmi asik sadaya pamirsa streaming GMJ matur sembah nuwun spesial ugi kagem ibu-ibu among tamu lho Mas yo Maya wangi udan gerimis ra wis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning atiku yen ora ana siramu Suwi miliring angin tansah tutut kalbu rasa gantak apat agem maratiku lewat tembang gangene moga bisa dadi tombol kangen iki nandang yang arena wengi manunggal laras karawitane iya Kang Mas manunggal laras KMC sedinge lewat tembang kangen aku titip asno apa pancen sastra wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ora ngerti saterane aku manten sesaku ngenteni tekamu endawani sembuh lewat tembang kangen iki wujud katresnanku kagem sedaya pamirsa streaming GMJ matur sembah nuwun dulur Bapak Wasarmono sekalian Ibu juga mirsani yo akeh banget iki Beb ya men kesupen tanggal 6 jam-jam kalih Pak Waya wangi udan gerimis ra wis
banyu dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning atiku jebul awan entuk kopi Seme lereng angin awan saat dekat kabut rasa dan tak amat ada hatiku lewat tembakan ini moga bisa jadi tambah atau mbak akan goriki nanda goyang arai nawangi manogalaras karawitane ya mas ya inanada yang sang sisteme lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen seliramu wis ora krasa ya macolok saputra lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku seliramu ora bisa ilang apa pancen wis ora di kesatanane aku manggon sesaku ngenteni tekan mau endal manis esemu lewat tambang kangen iki wujud tresnanku sampun lho monggo Mbak Kakung ingkang badhe mbeksa monggo sinarengan manunggal laras Pak Rebu Pak Ran Wilujeng rawuh nggih Pak Parman Bendo kandelene Inanada monggo Pak Sarju kalamun waruh sliramu ayo ya batin iki anane tansah rengu rasa tresna kang kaendhehan sarwa mikir ati tan bisa jenjem oper bumuti kaya tanpa songon jati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku mati plakon bongkasane temahan lara tresno yen kadulu nanging caket sajroning batinku nandang tresno iki wis kinodrat saker mong lampahi oper cair kula sawasapa ngendro jatan awal atiku wis kapilo saipah ngarasaku lamun pisan secaketan sliramu sumangga sesarengan karawit
bisa ngoncati saben wanci tansah anggo doa ati nanging aku wedi blokon kok kasane tamahan lara tresno Nadyan adha yen kadulu nanging caket sakjroning batinku konku nandang tresno iki wis kinodrat kinodrat saker mong lampahi Bumuji Dalem, Pak. kandhane Pak Bagong ya wis joget Nggih. ora kesagongan jadi tambah anu Mas Napa, Pak? ninggal katresnan Oke, nggih. sak pupuh aja mangi monggo ditutup Bu ayo Kalau dilanjut pupu Bu mboten napa-napa Pak niki nggih bebas. monggo kok. dilanjut Kula sawa sapa ngendut ada tanaman atiku wis kapilot saimbang ngarasaku lamun pisan ayo malih sarung kok Masuk nangis sakjroning batinku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu aku kudu Awas. sambat karo Iya. sapa oper tai ada sun arre dolan wengi moga mal Gusti ngecapai saat penontonmu balik bisa kumpul kaya deenguni kerawitan manunggal laras kerawitan manunggal laras yo yeay taun nono windono tak kenten tresno balung nangka bebasane katon katon sliramu wae Ojo lali bawaku Oga amal begas janji-janjimu Aku kang setyo satu tak anteni nganti saelingmu matur semadhe semangka katur monggo Dan kuning. Ya. Lah ngesakne bakul bir aku. Rene ben. Timbang bolak-balik ngombe es ae, plempoken mengko. Monggo Mbah, jarene ngajak goyang kok ya. Monggo mriki. Ya, ayo tandangi Siti wani apa ora? Ya, ya.
Ya. Bakal birine gak payu merengut ae. Tukonono kok Mas. Wong duwite akeh kon tuku bir ya ora wani kok. Ula. Monggo Mas. Sarengan manunggal laras. Esuk awan nang omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang ngidaringgon ku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Wah, Nedit bejoy. Ditene nang jaba we. Yo kalau kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku kumeng seret ireng tak sawang katon manise iba bunga yen klakon nyanding slirane kena apa yai yen sipodangan tutut ati kaprana masa ora mando atiku sarasanya datra lho asranane senape kapulut dengan benda san manunggal rasyo inanada celeng arep tuku pelendungan oh hai oh hai esok awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubang-mubang nyedaringgon ku goleki ora krasa esuk awan kanthi bengi kalau kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikur kekumeng seret ireng tak sawangka ton manise iba bunga lakon nyanding slirane waduh ayo
enteni sik. Lah tenan to. Lah. Rene ya. Pipit. Nyileh Mbak, nyileh ya. Wong ayu sing tak tresnani bisa lali mung sliramu pepujane ngati asik Nadian sepisan ketemu nanging gede ni rasa tresnaku rina wangi terasa nunggu ngarep-ngarep sok kapan balimu sliramu sing tak tresno karwane wong liya aku wis kebaca tresno nanging ati kumbo gawe lara Mas Tres nyanyi karo Mbak Mai kok rasane keringetan piye? Terah Ngono. Ayo lanjut Mbak Mai lanjut. ning ngopo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku karuntu-runtu duh Gustiku layuwun ngapura Manunggal laras. Siang menika mapan dawuh Bapak Soekardi wonten Perahu. Terus dulur-dulur wonten ing Kalimantan. Mbak Jumiati ugi Mama Sapira. Agem Mas Agus Haryadi wonten Bengkol. Sugeng menjaga. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi sing tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujane ngati asik Najan sepisan ketemu nanging gede ni rasa tresnaku rina wengi terasa nunggu ngarep-ngarep sok kapan balimu manunggal sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebaca tresno nanging ati kumbo gawe lara
Laras aneh saiki. Pripun? Lagune iso digawa gawe ini. Pimpinane Mas Tris ki. Ayo lanjut. Ning apa sliramu? Asyik. Ninggal aku Mas kaya tanpa dosa. Hatiku karonta-ronta. Duh Gustiku kula nyuwun ngapura. Yo Matur sembah nuwun Mas Tris. Rati mriko, Pak. Manis ke kowe pancen manis tambah manis yen kowe ra seneng lapis yen mesem manis ngungkuli madu kaya bisa rontoke jantungku Gendemes sampeyan pancen gandeng tambah gandeng yen lara seneng madang kok saanget Mas namine kempol ngalor ngidul sampeyan kawani gendong kembang mladi adudik dironte-ronte setengah mati aku tresno kowe Mas saturne Mas ning Surabaya aku ngerti sampeyan senenge gedaya diiris-iris adudik golane Jawa kowe wong manis dasare prasaja memang lidah Mas tidak beraturan pandai bersilat iku watake wong lanang yo
Ana. Diarahno karo Bibi kene kono we. Ayo Mas. Aku kentir iki. Gocok tukang syuting iki. Pengendangnya anyar yo Mas. Kolondo. Luwih becik patenono timbang perpisahan kenya saking ploso takre wangi samudana marang keluarga garwa lan peputra Wedi Lewat kincanging alismu tutup ada rasane atiku nantian selingsir yoswaku Iya. Aku isih mampu ngeladeni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga anjrimpung jiwa raga kukok kurung kahormatan mambrung hubungan tyo pinju ngapa sleng Bebe kowe gentirine aku tak sing nyuting ayo wani apa ora jan koyo macan ompong urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke apa masak isine timbang gak renek gawean delok YouTube apa wae nadyan sesidaman mesti sembadan ngono apa Beb lah iya celek penak yo Mas jan menu tenan luwih becik patenono timbang perpisahan kenya saka mloso waluah tak rewangi samudana marang keluarga garwa lan peputra lewat kincanging ya yo mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga andrimpung
jiwa raga kukokku urung kahormatan mambrung rugo nganti pinjung yeah Urip ana kutha gedhe piye apa ya yo nadyan sesideman mesti kasembatan tenan lagu ki kisah nyata weh tenan saben dina mongalamun sroneng sepi sampun kontak sagad dulu layanganmu mas wong ngus Abdi sholat
Ya, persis toh. Wah, apa wi? Ada hidup. Ada hidup. Nganti tengahing wengi prana citra gantilan ning ati yen tanpa romring sliramu atiku kira bisa turu rara mendut wong ayu ora beda rasane ngatiku yen rina tanbro sliramu kumprang sange kok kudu ketemu klapa muda saupama leganono yang sago yen ora bisa nglakoni kaya tanwro ora bisa antuk banyu layak njaluk cemilan jebule saadae arep dienggo balik ora ndek anu Pak Wo golekne kresek Pak Wo ketok sing kidul ki tenan lagi pengen makem waduh aku anggap meneh klebu aja sumpah langing ati nganti rina tan genggang sarikma wis aja mung munamune ing bang wetan us katon yang surya Rara mendut prana citra sing kedua iki ya wah suwesek rajae wong anyar yo ngono nganti tengahing wengi prana citra gantilan ning ati yen tanpa romring sliramu atiku kira bisa turu rara mendut wong ayu ora beda rasaning yen tanpa romring sliramu kumprang sanging kok kudu ketemu klapa muda saupama leganono nyang sago yen ora bisa nglakoni kaya tanwro ora bisa antuk banyu alon-alon omahe kacang entek di bengi kursine ceklek iki arep mbok ceklekno neh oh alah kacang semeni bane kok ya Jek
aja sumalang ing ati nganti rina lan genggang sarengmu wis aja mbung munamuni ing bang wetan wis katon yuang surya ya Pak Mo tunggal lagu malih nggih liwat lor apa kidul Jingas bonuse lewung ya gedrukno.
tongkrongan. Yo. Laku yoda ati rintan siang dalam Joget kok. Oh, betul. masuk ngontang rasa ijek neh Domet. asik Ayo Kong, ayo Kong. Ler ngoyai segara. Datan bisa luluhke. Aduh, atiku. piye rasane Teko antuk jampi. Dadi ati sawiji. Ngaden abot tak lakoni. Tresnaku